menapa? Mesake. Mane-mane dene. Menika ipe kula mesake wong dereng kelampahan mawon kok Kakang. Dereng kurang ajar tak pateni kok gue man bareke. Lho. Iya, kena gue sawang-sawangan kok ya. Mboten kok Kakang mboten. Ya wis ora sida tak pateni. Lho tekan kowe iki lho kok pelolok ning kene iki ngapa? Nggih kula tak mantuk. Aja. Ning kene ae. Lho, niku kersane nih, nindake wajib Kakang. Sing kuwasa ning kene iki sapa? Panjenengan Kakang. Ben ning kene lah, Indra. Enten apa Kakang? Lho, Tulisane sapa iki? Layang iki lah boleh kok. Ono apa? Kena apa? Kepelane kudi kok Dara kula ngate wedi. Alah. Aku ora ngomong-ngomong arep maca layang iki aja ganggu. Alah. Ono apa? Kepelan kula. Alah. Ono apa? Kepelan Dara. wah awake kula kesel kabeh Kakang. Lho niku lho kok kebangetan lho kok melu-melu mawon niku enten apa ngoten lho Kakang? Ora jauh den Indra. Lho, mboten. Waca layangmu. Lho niki layang napa to Kakang? Ora usah nek takon. Apa Gusti Dara? Weh. Mecicil Dara, mecicil lampu Dara. Alah, ya umat neh. Kula mecicil, Umat neh. Malah ya Allah sih. Anu Nyuwun sewu nggih Kakang enten napa niki layang napa Kakang penewu? Mecicil tak colek sisan kengko. Kula mboten cicil mripate kula pancen ambu ngeten kok Kakang. Niki napa niki Kakang? Lah goco untumu kengko. Waca. Nyuwun sewu. Layang Trisno. Layang Tris. Nggih Kakang. Alah, kula kok nganti keraklen. Nggih. Niki tulisane kula Kakang penewu. Rumpakane tembung yen kowe nandukake Trisno marang Kembang Jaya. Walah, Kakang. Niku rak mung kula niku mung ijo lak tulisan iki rak nggih to. Nek satenane mboten. Kula niku mung trima guyon kali si Adi Kembang Jaya. Tak jajal. Lah wong Joko wis semono kok ya gek pengen rabi-rabi lho kaya ngoten niku lho. Jebule kok dereng seneng kalih bocah wadon. Kula mung trima guyon saestu guyon kok Kakang. Guyon kalih kowe kula. Jajal Kembang Jaya. Lah. Njajaki pikirane bocah. Nggih, Kakang. Apik apa ora? Nggih, jebule kok tulus sak pinapikan Kakang. Coba nak guyon ya ora apa-apa. Nggih, trima guyon saestu. Guyon kok Kakang penewu saestu. Guyon ya. Nggih. Guyon apa? Kakek muni guyon kowe. Kakang penewu. Lakuan ngono diapurane kok mbok lakoni to Kencong Sari. Kok wis bejat temen alarmu kowe. Mengerti blakmu. Ora melek matamu. Kulo jaluk kapura Kakang penewu. Enak bareng konangan jaluk ngapura. Nah ora konangan apa kowe gelem rumangsane salah? Ora konangan enak kok. Iya. Kaya patrape wong wadon pelanyan siji saudon loro saurupan. Upama kowe arep selingkuh monggo, nek duwe bojo aku kurang marem, kurang gedhe, kurang mantep. Engko aja IP-mu dhewe. Kembang Jaya kae bedotane jaring aku. Kok iso-isane to Kencong Sari. Wong wedok khianat kok kebacut kaya kowe. Lagi iki aku wis ketemu jawaban sing cetha. Sapa to Kencong Sari? Rumangsaku biyen kowe wadon sing tulus, ayu, njaba jero lahir batin. Jebule iki sak tenane kowe.
Ibaratnya aku mangan sego putih neng kecampuran kerikil dadi ngeres. Ora usah etok-etok kowe gelo. Ora usah etok-etok kowe getun. Jalaran getunmu kuwi getun sing ngapusi, Mbok menawa iki pancen dadi watak wantumu. Ciriwanci lelewa ginawa mati nganti jambul waren kempong pelot kowe iki jelanangan ae kowe iki. Kakang semisal iki kula kapok, Kakang. Kapok. Kapok. Kapok apa? Kapok lombok. Saiki pedesen sesuk gadhok neh. Duwe bojo kaya kowe ditutupno nyekakno nyawa. Kampung aku iki rada enom. Timbang tak tukno omahku karo kowe. Ora mati gerang ning mati gring. Duwe dina iki. Jereng gopomu. Duwe dina iki. Pegatan. Pisah. Ora usah nganggo dolanan sing ora-ora. Ora usah dolanan. Kakang kula jero ngapura. Nek. Aja nyenggol kulit. Ora usah duluwi. Sapa nulis sing saya tidak sesani. Mangsamu yen wis kowe jual jawil, demek terus aku ora sida ngamuk. Ben aku ora sida nesu. Iya. Pisah. Pegelan. Tanganmu ora bocor tak teklek tanganmu. Bocor ora. Iki apa? Ora kok demek ora kuateken. Pamane aku ora telung tahun ora betah ngono nek. Sajakane nek ngeloro ati kowe lho. Kula mboten gadah sinten-sinten malih, Kakang. Urip kula melu sampean, Kakang. Wis tak pegat pisah tegese kowe kudu lunga. Mboten, Kakang. Lho aku ngeculke tembung kaya ngono, kowe panggahan melu aku. Mau lunga. Bener. Menawa cilikamu kulino mangan jangan bung. Tua-tua rai gedhek kowe. Ora duwe isin. Tunduk wong lanang jeng metetek ora gelem lunga. Ati urip kula melu sampean. Iki lho lah apa? Ora sithik cangkemmu kowe. Ora lunga. Pengen ngene. Kula melu urip sampean. Kena. Untuk jenenge aku menungso tetep ijih duwe rasa kamanungsan. Wedane tembungmu kowe aja kepengin urip karo aku. Nggih, Kakang. Ora ketang kowe wis jalari ala nang ije ana pangapura kanggo kowe. Ning ana syarate. Kowe tak tampa meneh. Syarate kowe kudu dadi bali wong sing apik. Bali dadi wong sing apik, ngerti? Kelakuanmu sing elek buang. Sago ta ora? Kula sampun, Kakang. Tawani. Tawani. Buktekno ucapmu. Yen kowe saguh dadi wong sing apik. Sesuci raga, sesuci jiwa. Ngerti sing tak karepake? Awakmu diresiki. Gelar dohir, lahir kudu suci. Tegese resik raga. Jiwamu dibilasi. Jiwamu ben dadi wong sing apik. Ana ing sak kulone Tegal Bandingan.
ana telaga sing banyune bening. Adus kramas ning ana jinabak. Mergo urung kelakon zina nanging tak anggap kowe wis zina rasamu wis reget. Adus kramas ning telaga. Yen rampung kowe kudu nindakake semedi. Njaluk ngapura marang panguwasaning Gusti lan kowe gelem nglenggono yen kowe kuwi tau tumindak salah, ngerti? Pusaka sing tak wanena kowe menawa nganggo seksi ben kowe bener-bener ngetuni marang kaluputanmu. Jal. Kula tanggap, Kakang. Kula ngerti sing sampean sakit. Wis kono ngendal-ngendal. Kula pamit, Kakang. Iya. Ngene kok jare. Opak kapok ya dilalatan ngono kok. Lho ngene iki lho sen percaya lho arep sapa? Si Boten kula pamit, Kakang. Meh wae aku kelangan kowe Kembang Jaya. Rayune ora ketang ora waras kok ana apike ngono lho iku. Sinten sing mboten waras? Lah iku Nggih, Ndara. Nggih, cujune kang wonten kula nggih, Ndara. Kowe ngaleme. Ndara Kembang Jaya mboten jenengan jahit Ndara menawi nggih. Kowe ngaleme. Aku njaluk ngapura Kembang Jaya mergo aku mung dadi menungsa sing gugon Tuhan. Mung gugu pradule Mbak Yumu saengga aku arep mentala karo kowe. Wis, lelakon kaya ngene aja nganti dingerteni sapa wae, cukup keluargane ing Mojosemi. Ben ora ngisini-sini. Ndra, Nggih, dawuh Ndara Penewu. coba buktekno. Tilik ana benderamu Kencong Sari. Oh, kados ngaten. Bener-bener ninggakno ucape iki lho lah apa lek. Ya. Panjen jenenge lelakune manungsa kuwi maneka warna Kembang Jaya. Dorama itu pancen makhluking Gusti sing luwih gampang digodha dening setan kuwi wong wadon. Mergo wong wadon kuwi turune Siti Hawa. Mengo gampang klebon apa-apa Hawa. Namung lanang ora, turune Adam, mingkem. Mula wong lanang iki ya karo pinter nyimpen wadi nang wedok ra iso. Mergo turune Hawa. Mengo ngila-ilane kaya ngono. Iya, wis ora usah dianggep biasa lakone manungsa kaya ngono kuwi. Ndara Penewu. Wis, Ndara Penewu nika lho, Ndara. ngene arep nyeplono jantung tok. Kula kangge kaget kok, Ndara. Kaget ya kaget iki iso kaya. Ana apa Nika lho, Ndara nika, Ndara. Ndara Kencong Sari. Lah iya Kendaramu putri ana Ndara apa? Kencong Sari niku mati kendhat kok, Ndara. Hei! Nggih. Mbak itu Kencong Sari mati kendhat. Pripun menika wonten kahanan kan kados katen Kakang Penewu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sida duda aku. Mboten napa-napa, Ndara. Ampun kuwatir nggih, Ndara. Aku ora arep rabi neh. Salah tampa to dadine Mbak Yumu. Tak wene pusaka iki karepku ben bener-bener nindakno semedi, bener-bener nindakno tobat. Lho kok malah dienggo mati lalu. Ya wis mbok menawa garise kaya ngono. Wis winanci mati lantarane kaya ngono. Wis ben. Karepku tak kon sesuci malah mati. Dadi desa Pasucen. Coba jawab sing jujur. Nalika Mbak Yumu nembung kepengin selingkuh karo kowe, kuwi nembunge sepisanan ning omah apa ning ndi? Wonten Tegal Bantingan mriki, Kang. Naudzubillahi min dzalik. Dadi Tegal Bantingan arep nggo selingkuh Mbak Yumu. Ngaten nggih. Mongko Tegal Bantingan kuwi papan kanggo golek pangan.
Lho kok arep diregeti karo patrape Mbak Yung. Ya wis ngene wae. Mbok menawa besok jaman saya reja menungso saya tambah akeh. Tegal bandingan iso dadi desa. Eling-eling Kemang Jaya. Perawan bandingan ora payu mamah yen ora dedel prawane. Menapa mboten nami kebacut pangandikanipun Kakang Penewu Sukmayana. Jalanan ingkang tumindak namung Mbak Yu Kencong Sari tundhone tiyang kathah ingkang badhe ngraosaken Kakang. Ucapku ketrucut kagawa rasa gelo. Upamane ucape Sukmayana iki ora mandi aku seneng. Nanging nak sabdane ucape Sukmayana iki mandi. Wallahu alam. Ini ya. Jujune Ndara, panjenengan menika mboten kelampahan dipejahi kalih Ndara Penewu nggih Ndara. Ndara, kula melu seneng, kula melu ayu Ndara. Ndara. Ngene Ndra. Oh ya apa Kabeh Ndara? mau mergo saka kowe. Ngaten nggih Ndara. Aku matur nuwun dene kowe wis bisa mbuka wewati ana ing Kapenewon Maja Semi. Mboten napa-napa Ndara, mboten napa-napa. Banjur sulih apa to sing kudu lan pantes tak wenehke kowe? Ah sak kersa panjenengan kok Ndara. Tenan. Ning kula mboten njaluk napa-napa. Njur kowe njaluk apa? Coba Anu, waton Ndara. aku duwe bakal tak wenehke kowe. Tenan. Aku janji. Redene kowe sing bisa mbuka wewadi. Sak njalukmu waton aku duwe bakal tak wenehi kowe. Sak kersa panjenengan kok Ndara. Mboten napa-napa. Kula niku wong wedok sing trima kok Ndara. Tenan? Jenengan paringi napa-napa kula niku manut. Coba saiki upama ngono aku duwe ngendi sing bakal tak jaluk? Ah, kula niku isin kok Ndara. Ora sae sing. Kula nek Apa karo pamit aku ning Tegal Banten kan iki ra ono wong lho. kula nek pamikon milih niku nggih milih Coba pilihan. milih mboten milih sing niku kok Ndara, sing larang-larang kok Ndara. Ah, sing endi Kula coba? namung milih niku tok lho Ndara. Jarit iki. Ya pancen mentas wae iki jarit iki nggone mundhutke Kakang Penewu Sukmayana. Mboten jarit Ndara, jerone jarit. Jerone jarit. Iya ya, iki to kathok iki to. Ah, mboten katokan kok Ndara, kula niku mboten nate katokan. Lho, Saestu. jarit ora kathok ora. Niku Yo lho. sing ngendi? Jerone katok niku lho Ndara, Ndara. Kathok. Mosok aku duwe to, Ndra? Nek pancen aku duwe saiki dumuken. Mengko nek pancen aku duwe tak wenehke kowe tenan. Kula isin kok Ndara. Rasa isin ora ono wong kok isin lho. Saestu Ndara. Heeh. Didumuk Ndara. Dumuk. Niki lho Ndara. Iki, Nggih Ndara. iki sing kok Nggih. jaluk. Nggih Ndara. Iki. Nggih. Tenan apa piye? Nggih, panjenengan menika paring napa mboten nek kula Ya njaluk mesti niku. entuk wong kowe ayu kok. Loh, apa to, Ndra? Napa Ndara? Mbuh, Napa apa? Ndara? Napa Ndara? Suprene nggonku ngenteni janji iki prasetyan ning ati kandung tresno pring sliramu tuh wong ayu ra eling dina lan wektu
wong ayu tak anti-anti kepicur semoyo wae aku tresno karo kowe tekaning atimu saya gawe tuwa iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal layu yen turung nyanding sliramu ukuraning tresno dudu bondo nanging lungiting asmara ukuraning tresno dudu bondo nanging lungiting asmara undu billahi min dalik nuwun sewu ibu-ibuku khususan wong wedok-wedok sing ana tengkal mriki duweni lakon kaya Kencong Sari niki wau mboten Bu? Mboten. Alhamdulillah. Masya Allah sesore lho Bu aku lah melu nonton ning kono. Ana wong wedok kok gatelen ngene iku mang ndak piye cah. Tempe kok dilemper, ipe ape dioper. Ada apa Ya itu? Allah. Waget aku. Ngerembug kamu. Walah man. Lakon ketoprak bengi iki jan ora umum. Lakon iku mau kencang bareng iki mau. Apa? Mau wedok sing gatelen iki mau. Iki wong ketoprak lho, Bu. Ngapa? Lah wong Kencong Sari arek kencong barong. Iki barongan piye kowe iki? Ancen wong wedok iku mau kaya barongan kok, Gol. Wong Wedok gatelen ngono, Gol. Lah iya. Kencang Sari ku Tempe dilemper, ipe ape dioper. ayo Sing lanang ngamuk-ngamuk walah masyaallah. Delalah kok malah terus kendat man. mati. Mati ah wong wedok kaya ngono kuwi ya ancen enake ya dipateni kuwi. Kencang Sari ku mau wong wedok sing gatelen ya. Lah iya, wong wedok kok kaya ngono. Iku ana sing luwih parah, Gol. Ana sing luwih parah. Kencong Sari iki. Ana neh sing luwih parah. Lah sing parah sapa? Mbane iki mau lho. Mbane iki mau malah parah, Gol. Bojo to nek kok man. Lho kok parah piye lah, Man? Mbane iki mau malah luwih parah timbang Kencang Sari. Lah kok ngono iki? Retek gendek malah nang mumbu bojone sapa mban iku mau. Sakake sing lanang iku, Gol. Sing lanang mban bojone mban iki ketoke suwe-suwe kena stroke nek ngono iku. Malah parah iku kok karo Kencang Sari kok, Gol. Wong usel-usel ngono terus kok. Iku malah parahne timbang Kencang Sari. Kencang Sari no karuan gatelen. Lah iku jek gatelen jek retek gendek malah parah iku. Lho iki ngrembug Kencong Sari kok iso teko tretek gendek barang iki piye lah, Cah? Lah iya mbane iki mau malah parah timbang Kencang Sari. Mbak sing njaluk hadiah nok jero kathok mau. Masyaallah. Ana wong wedok kok kaya ngono, Gol. Lah iku dasake bojone nek ngono iku. Wong wedok kok kaya ngono malah parah katimbang Kencang Sari. Iya ya, Mas. Yen tak pikir ya iku mau sing lanang iku bakal kena stroke iku nek ngono terus. Dak sakake ya, Gol iku. Sakake, Mas. Nah, iya aku ndek bojo kaya mban ngono ki tak guak, Gol. Tak guak. Iya ya, Man. Kok tak Heru Sariman gak kanggo. ngono ya. Nah, bojo seperti itu tidak saya nggo. Rese. Iki ngomong apa, Man kowe? Ya kaya mbane iki mah lho. Nek kowe upama duwe bojo kaya sing dadi mban mau. Nek kowe tidak saya Tidak saya nggo. Wong udah teter itu koyonya. Saya tidak mau, tidak gelem. ana wong lanang kok malah kapara dijaluki bebungah ya. Ana njaluk hadiah kok ning jero katok. Iya ya. Itu kan tidak ilmiah, silmiah iku. Iya.
Heeh, man anjene man. Sesuk sing lanang mesti setruk iku. Setruk iku kakean pikiran kok sing lanang kok mesti kok Kakean pikiran. wong wedok ngusul-usul terus kok. Ah iya, wong wedok kok nguser-nguser terus. Parah iku, parah iku. Parah iku. Tatar botar iku. Bakar bonar iku. Gua kok gua ngono iki ya. Iya. Apa tengok melu-melu. Kok bokon ngijolno iki umum piye? Sapa cagak plokan iku? Cah iku lho. Gua gol ben temok cah iku lah ben dopen cah iku lho. Nah, Tiga mulai. tak kandhanane engko. Heeh, sakake Sing duweni bojo mban mang takon kandhanane. Igol Takone sakake. buak ae. Wong wedok gatelen ora trimo gatelen nek iku mau ya. Sakake sing lanang, sakake sing Sakake sing lanang. Aku pikiran sing lanang kok gol sakake. Sing lanang nek kena stroke ra malah sakake aku. Lah iya. Masa depannya tetep hancur nek di bojo ngono iku. Ibu bojone sapa ya gol aku dhewe bingung. Bojone Pak Susalam menawa. Ora ana kok salah kok di bojo kaya ngono dapure iku. Ora ana. Ora ana. Nek ngono ya bojone Pri. Sapa? Pri lho. Kuat ngopeni ngono iku. Ora kuat ya. Iku biasane iki bojone seniman ngono iku. Bojone Paling ndak iki bojone dagelan sing ra patek bener-bener ngono iku lho. Biasane itu. Omongane cah iki kok suwe-suwe malah ngloro ati, Cak. Kene ya Ana piye kok bojone koyo wong ngene iku mang paling-paling kok bojone dagelan sing apa mang? sing ra patek bener. Sing ora patek bener. Iya. Ya Allah man. Ngapa, Gol? Aku ra sida ndagel lah man. Lho lah ngapa aja ngono Agol? Aku tak bali sik. Aja Agol ketoprak-ketoprakmu dhewe kok mbok tinggal mulai. Wis gol lah man. Aja Agol. Lho aku iki kaya gombal ae lah man. Lah kowe ya arep mlebu kok. Aku ape ngandani. Heeh. Sing bojone gatelen mau lho. Bojone mban mau. Sing bojone mban mang tak kandhanane yen perlu ben wedokan kaya ngono kuwi dijuotosi, diajar, dibuak. Walah wedokan ngono kok. Iya wis tak kandhanane. Iku ora ora kaya ngentekno donya, sak buak ae ngono iku. Ngono wong bojo sing modele ngono kuwi, saya meneh irunge mbetet, Gal. Wong wedok anggere irunge mbetet. Wah, sing lanang siap stroke iku. Irunge mbetet tegol mban iku mau. Wedokne neng umpama ya man. Ngapa, Gal? Bocah anak buahku engko nek tak kandhani bojomu iku buak ae. Iya. Delalah dibuak tenan ngono, Man. Ya nek iku mesti kudu ana sing dandani, Gal. Kudu ana sing dandani bocah ngene iku. Berarti wong lanang sing duweni bojo kaya ngene iku mang, kelakuane ngene iku mang, wong lanang ora iso dandani. Ora iso dandani kok wedokane gua kok kon dandani wong. Lah sing iso dandani kira-kira sapa, Man? Nek daerah Juwono ya aku tok sing iso dandani wong ngono. Sangko tak dandani kok sesasino dadi mesti kok cah iku. Apik. Karepmu nek bocah wedok iki mau dibuak, terus arep mbok dandani. Dandane dadi apik, mesti dadi cah. Mesti dadi ya. Dadi. Dadi pinter. Ora. Dadi apa? Dadi bocah. Ora tau ngaplok lho ya, Deklen nek ngaplok. Apa aku kok ngaplok kowe? Oh, gak entuk emosi lho. Ora tau emosi. Ketua gak entuk emosi lho. Ora tahu aku. Ketuane emosi gampang kena stroke lho. Iya, ora nesyur. Sabar. Ya iya, innallaha ma'asobirin. Maksude Wong sabar iku kekasih Gusti Allah. Wah, rada angel iki. Rada ra nampa kowe, angel. Angel kowe nututi aku wis angel iki. Jamane wis dhewe. Ya iya. Kowe dagelan tuwek katrok munggo ladoh iki wis. Lha wong katrok kok katrok muga ladoh iki lho. Katrok banget iki lho desa-desa. Mas yo katrok banget iku ya ora ana wong katrok kok muga ladoh. Lah aku muni innallaha ma'asobirin kok kowe mlilik. Innallaha ma'asobirin wong sabar kekasih Gusti. Mulane nek wong sabar iku tetep dikasih Gusti. Lho ngono lho. Ya wis tak kandhanane sing duweni bojo ya kandhane ben sabar, ben tawakal. Ngadepi wong wedok sing kaya ngono ku ben tetep duweni ati segara. Gulu bengawan. Ati segara. Iya, wis kowe nyambut gawe dhewe aku tak kandhanane. Ora lungko kok engko kandhani kowe wae kene-kene wae sik. Kandhani kowe wae engko tak wae ngandhani. Ngono. Ya engko nek ora kena dikandhani tak gawane tak dandanane aku. Nah iya. Terus nyantai aja sama Heru itu nyantai aja. Ya dah. Nyantai.
Mula go bojoku kayak pendidikan kaya di awan tak kandakno. Bojoku tak lebokno ning PKK. Dadi ngerti pendidikan sing apik, diajari tata carane rumah tangga sing apik. Mergo ning PKK ning balai desa iku mesti digawe pengarahan sing apik. Lho, ya para kaya bojoku ngene iki lho ndek keahlian tersendiri, pinter masak, pinter nyambut gawe. Lho, taun ngarep gol bojoku wis njaluk kerja, nyambut gawe dhewe kaya bojone Heru Sariman ngene. Bermanfaat. Lah ya aku tak ngandani sing duweni bojo wong wedok iki mau. Kowe ro bojone iku mau. Lah kok ora roh iku? Arep kandhani. Iya. Ya kandhani sik omongi. Ya. Alah. Wong wedok ngono kon gua ae iku. Lho, kok malah lunga kowe? Gal. Are ngandani bojone cah wedokmu sapa? Iya. Bojone mbanmu lho. Tak kandhani. Kandhani. Lah iya. Bojo ngono kon muat-muatno iku kon gua nek ra anu. Ijolne nang sing apik lho. Man, Ngapa? tak kandhani saiki apa sesuk? Ya saiki agol keprek saiki kok, Gol. Eneng apa? Lho. Lah sing tak kandhani sapa? Lah ngapa? Lho mban mang bojoku dhewe kok, Mas. Ya Allah. Mbak iki mau bojomu? Heeh. Masyaallah gak sadar Gol aku. Bojomu tatar ngono iki mau. Lho, mogal iku bojone ngono iku. Masyaallah Gol. Walah ya ngono iki lho. Akhire nek ijal-ijol bojo ya malah entuke ngono iku lah. Kamu ya ngono iku. Mula go ora sakit-sakite. Bojo nek mbok ijal-ijolno lah entuk malah parah. Batine golek enom ayu, wah malah polahe ngene to. Bongko. Ora daklan kok bongko-bongkono. Wah matane wong arek. Nek perkara iku ora tak gagas. Iya. Neng sing perkara mburi tembungmu iki mau lho. Tembungku kepiye, Gol? Nek tak rasakno kok jeru, Man. Jerone pirang meter kira-kira? Ya udakara ana nek 30 meter. Ngono. Anakmu cemplungno ya, Ger. Ora yo apik marang tuamu ae sisan. Omong-omong kok ngloro ati, dijak omongan kok tekan anakku bareng. Lah kok sing lara ati iki sapa? Aku apa kowe? Jerone sing endi nek kowe mbok rasakno? Iya. Sing tek endi? Mulane to, tulung cangkem kuwi dijaga. Lho, cangkem mbok kon jaga, wong cangkem ning kene kok mbok kon jaga. Maksude iki tembung kuwi kira-kira engko nyonyok rasa apa ora, nglarakno atine liyan apa ora. Lho karek wonge ngono iku. Wonge nek ra ngrumangsani berarti ra nglakoni. Ning nek wong rumangsa berarti nglakoni. Dak ngono Agol. Lah kowe rumangsa nglakoni ta ora? Ora. Ya wis, berarti ya wis nek ora rumangsa. Lah sing pokoke rumangsa sapa sing nglakoni ning kene ya ora ana. Ngwaplok tak juotos pokoke iki. Tukang syuting tak kon juotos sisan ya ken. Perkarane iki ora kok perkara ngaplok. Perkarane iki ora kok sapa sing krasa ngrumangsani. Nah ya kok kowe lara ati. Ora kok lara ati. Kandhamu mau piye? Wong wedok ngono kuwi luwung buak. Nek wis dibuak, dandakne. Le dandakno. Ning juwana ora ana apa-apa ya aku tok sing iso dandani. Dandakno tak dandanane. Mergo irunge tok wis mbetet Gol bahaya. Iku wis takdir Allah Subhanahu wa taala. Dadi sing iso dandani Heru. Lah kowe kok wis kandha. Nek umpama tak titipno nek nggonmu temenan. Sesasi dadi. Dadi pinter, Man. Ora. Dadi apa, Man? Bocah. Dadi bocah. Iya, Agol. Tegese kowe rak seneng karo bojoku. Lho, nek Gusti Allah ngijabahi, nek aku ngene iki ora mikir ngono. Wong apa iki sapa neh le Gol sing opene apa mbok tinggal dak ya aku ae. Wong ngono iku aku iki golek bojo ayu ora patek iso ya Gol. Nek kowe ngono rupam ganteng iso ijali-ijolne kaya aku. Wis melarat duwe ra nyekel, rupa elek. Anjek bojoku ya iku wae. Tak anteni mati ya ora mati-mati. Tak ombeni obat celeng loro kok ya ora mati lho. Lho ampuhe kok ora umum iki bojoku. Mula gogol di bojo ki ditata sing ora demek-demek aku masyaallah astagfirullahaladzim la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Aja ganti wong Agol. Masyaallah. Sing apik gono omonganku dagelan kok getak-getak kaya ngono iku.
Iki kowe kok ape debek aku lha apa? Sing arep debek butuh kowe sapa? Lah kok nyerak-nyerak? Nyerak rantok, kowe ketuwaran tak serak. Ora mbok bayari tak nangis aku besok. Ya wis rene wis ora usah ngrembug masalah bojo. Di luar bojo, sebab bojo iku ora rong ndadekne tukaran kowe karo aku. Nek niate pengen dandan-dandan ki ya diniati kanthi apik. Ya. Aja kowe kepengin dandan-dandan ning mawa karep. Ngono gak entuk ya, Gol. Gak entuk. Ya wis ora apa-apa. Nek ancen niatem kaya ngono kepengin dandani bojoku, Heeh. sesuk tak pasrahne ning omahmu. Alhamdulillah, Gol. Disekseni danyang kene lho. Iya. Tenan lho ya. Disekseni wong tengkal, Engko esuk tak pasrahno ning omahmu. Alhamdulillah. Pokoke iki engko mulih tak goncengno. Iya, Ning aku meling. meling apa? Kowe aja mlebu rumah sakit. Ya. Lah kok aku mlebu rumah sakit lha apa? Lah mesti pikirane tak jak mulih kok. Kudu ikhlas lahir hak batin. Lahir hak batin. Ya wis, salaman. Nah, ngene esuk tak dandanane tak kandhanane tak lebok. Neng nek umpama sesuk teko omahmu, Heeh. kowe kandha karo Sawilah, kok Sawilah ngamuk, ya aja salahno aku. Aku sesuk tak mara ning omahmu, aku tak kandha karo Sawilah. Yen to kowe seneng karo bojoku. Apa ngene, Gol? Ora ana ngene-ngenenan. Ijol-ijolan, Gol. Hah? Ijol. Apa? Ijol-ijol. Sawilah mbok ijolno. Ijol. Man, tak kandhani ya, Man. Ngapa? Bojom Sawilah. Heeh. Iku aja koneh kok menungso. Kirik ora doyan, Man. Ini kejeron ini. Sik. Omonganmu kejeron kowe. Ora entuk nesu lho. Ora nesuane kejeron iki. Lho bojo arep bapak karo kirik. Kejeron kowe iki. Mau Omonganmu janjiane sing piye? kecil, Kowe mau janjiane piye? Wah nek iki tutup emosi aku. Loh, jarene wong menungso kuwi kudu duweni sifat Innallaha ma'asabirin. wong sabar. Pokoknya kudu sabar. Ning masalah bojo kok bapak karo kirik ora trimo aku. Lah salam kowe dikejak ijol-ijolan. Lho lah. Lho. Apa bojo kok bapak karo kirik? Lho aku ora doyan kok karo kirik. Omonganmu kejeron. Wong iki tak kandhani bojomu iki digawe pendidikan sing apik kaya bojoku ngene iki lho. Melu kegiatan-kegiatan ana ing bali desa kaya ndek awan tak kandhano PKK iku. Dadi wong iku ngerti, pangerten karo wong lanang. Iki ijol sida ijol bojo ra? Ya nek kowe gelem ora masalah. Lho ya, Openi. tak kono meneh kowe. Lho iya lah ora masalah nek kepengin. Lah ya aku rak wis jujur karo kowe. Aku iya. wis kandha karo kowe. Iya. Man, Gol. aja kok ijol-ijolan. Ya terus. Nek aku mbok ijoli karo bojomu, Heeh. tak kandhani ya, Man. Ngapa? Neh kok menungso. Iya. Age kowe. Kirik ngono age nek kowe. Bacokan ya lah bengi iki. Ayo pukul dulu urusan belakang iki. Bojo mbok pakakno asu. Kejeruan kowe iki. Kowe iku lah ya aneh, mau dagelan bojone kok Sawilah. Itu tidak benar itu di ngendi-ngendi kok tidak benar. Tidak ada orang yang bojo kok dijolkan dok itu. Dok. Dok iku apa? Oh ngene ngomong katrokmu ra umum ya, Gol. Dok itu bahasa Inggrisnya kiri itu dok. Dok itu bahasa Inggris. Kaya wong pengalaman. Lho nek kowe karo aku pengalaman entek no, Gol. Janjine aja nesu lho ya. Ora nesu. Maju. Kaya bojoku ngene iki sesuk iki wis ayem ngono gogol aku. Iki sida ijol-ijolan apa ora? Ora lah. Ora lah timbang aku rekoso. Lah kok rekoso. Wis aku nyawang raine bojoku ora bosen kok. Wong nek turu kelolan karo aku niki ndase tak tegok niki wis ora ketok kok. Bocah kok ngene lho, Ya, Mas. iya. Wong jenenge menungso niku duwe laku jantrane urip dhewe-dhewe. Kowe ndek laku Ya dhewe-dhewe. Aku ya duwe laku, sampean duwe laku. Aku ya duwe bojo, sampean ya duwe bojo. Nek iso sebagai kepala rumah tangga. Kowe aku dadi wong lanang. Betul. Tatanen bojone dhewe-dhewe. Lho nek bojoku wis tak tata kok, Gol. Bojoku lah tak tatane aku. Tata bojomu ning bojoku wis tak tata. Tatanen. Lho, Wis wis ah, agak. nganti ngentekno salon pira nek iso ngrupakno ayu bojomu. Ambekmu senengane kok ngono. Lho, kowe kok malah kowe sing nesu. Ana kok bojoku mbok tatani salon iku raine mbok kon bonding. Ora umum ngono.
Ning aku ki wis ayem, Gol. Ayem iki. Bojoku wis dilongkas wis nyambut gawe ngene iki wis ayem, Gol. Ayem aku. Lha apa? Sing lanang dagelan sing wedok nyambut gawe kaya aku niki sok ayem. Bojoku iki taun ngarep wis tak berangkatkan, Gol. Ape dodol sego? Berangkatkan dodol sego. Iya to kowe? Tak kirim ning luar, Gol. Apa lah iki kok bengok bantere ngono? Ilang gak lah malah beneran aku. Wis bojomu ilang. Bojoku tak kirim ning luar, Gol. Nang luar endi to? Lah luar kono. Luar omah. Ora ngono kok musuhmu kok akeh men to, Man. Gua aku ki anggere diadel kok ning ndi kon musuhku kakean. Rupane kegantengan yo ngene iki. Lah yo ngene nek aku muni ganteng ya do ngamuk. Piye jeke? Aku kamu kewedak aku wis tak kandeli ngene iki. Wong kene wong wedok-wedok karo aku ben ketok manis ngono. Lha kok sik dimusuhi sak wis kenemen. Ngene lho. Ngene lho. Piye? Kaya karep wis tak kandhakno. Ya. Nek iso wong wedok ya dikeni tanggung jawab. Ya betul lah kaya bojoku. Apa kabisane engko diarahkan karo wong lanang. Ngono. Ning nek iso ya man tak suwun ae untuk sementara waktu. Aja tulung bojomu aja lungakno nang nggone luar. Wah lah Gol wis njaluk kok Gol. Iki wis ngurus surat-surat kok Gol. Surat apa, Man? Surat kabar. Ono surat kabar barang apa? Surat ame digone luar negeri kok surat kabar dengkolem iku. Maksude Surat arep dienggo ngurus sapor iku lho sapor. Sapor ning luar negeri iku lho Gol. Sapor iku lho sapor. Ora ana wong surat atau surat sapor iku. Sapor sing nganggo luar negeri iku lho. Iku jenenge paspor. Ya iku Apa? paspor sapor. Paspor iki arep kerja ning luar Gol. Ben tak barno lah. Sepenting kayane iso kena tanggo ning urip ning omah. Kowe duwe TV ora? Duwe ya Gol. TV-mu hitam putih apa berwarna? Ya nek wektu iki aku urung kuat tuku berwarna hitam putih sementara. Ning tak tukone kaca berwarna sing pelangi ngono iku. Dadi nek ijo ya raine ijo terus. Abang ya cangkeme abang terus. Lah wong urute dhuwit kok, Gol. Iya, tak tukone berwarna kaca tok kaya pelangi ngono iki lho, Gol. Eneng apa? Deloken ae. Eneng apa? Mulane nek ning omah, esuk teko ngomah kae nyetelo TV. Terus Suara apa kuwi berita kae deloken to. berita apa? Wong-wong TKW sing nok nggone luar negeri. Baik iku ning Arab Saudi, Saudi. Hah? Saudi Saidi. Sing ngeterno rono ku jenenge Saidi ngono lho. Mangan ning Arab Saidi karo Kang Saidi ngene ya apik. Kok ora Saidin sisan kok kon ngejerno sisan. Sapa? Saidin. Sapa? Pak aku Saidin. Mangkat ning kono ning Arab Saudi. Ana TKW dipeloro kaya ngono iku, Gol. Sumiati yang nganti apa kuwi jenenge congor. Untune lambene nganti digunting. Lah mulane perkara Sumiati iku bojoku tak terke rono. Ben dilongi. Kedawan kok, Gol. Mulane tak terke rono ben dilongi kaya Sumiati. Sumiati lah digunting. Bojoku takon grendo sisan, Gol. Aruan greget tenang. Lho guyu. Dagelan kok guyu dhewe iki. Dagelan kok guyu dhewe. Mulane tak kirim ning luar ki yo ben iku. Karepmu ben untune bojomu digunting. Kaya Sumiati. Ora ngoprasikne larang. Aku tak terno rono mulai dibanger. Makaruan. Malah mulai kaya cakil. Ya wis sampean tak jol krono Saiki meneh. Wis ora sanya masalah iki lho, Man. Contoh akeh. Contone kepiye? Kaya sapa kuwi Kikim. Kikim Sing nganti dipateni kapara dibuak nang nggone tempat sampah. Masyaallah. Wis ora apa-apa Ya ta. Iki lho permasalahane. Mulane nek iso ya aja nganti do lunga nang nggone luar negeri meneh. Lah aku lak delok-delok nyambut gaene. Nek iku lak nyambut gaene ning Arab Saudi mau. Saudi iki mau. Saudi makane karo Saudi mau. Lah kok ning Arab, bojoku ora ning Arab kok, Gol. Lah bojomu ape mbok kon kerja ning ndi? Ning Malaysian. Kula dungokno. Congorem nek ucul jarene. Cangkemku ki bautan pope kok ucul.
Penonton kok ora ono sing seneng aku blas kene jek gol. Kono musuhi aku ngene lah. Ning Malaysian. Malaysian. Lah apa mbok tutupi? Ora dilokno. Nek di Malaysian. Malaysian. umume iki ya ning Malaysia. Malaysia ki nek basa Indonesiane Inggrise ya Malaysian. Tunggale dog malah kan. Rada gaul godagelan iku ojo katrok nemen-nemen. Masyaallah. Tunggale dog sing ora doyan bojo mang. Maksudnya ki bahasa Inggris iku Malaysian ngono lho. Malaysia. Rada gaul. Dadi nek Malaysia kuwi bahasa Inggris. Bahasa Inggris Malaysian. Lah kok iso Malaysian? Lah iya. Nek basa Jawane ki ya Malaysia, basa Indonesiane nek basa Inggris Malaysian. Iku memang harus begitu. Dadi ciri khas bahasa Inggris Mburine mesti en iku bahasa Inggris Malaysian. Indonesian. Sian. Iku bahasa Inggris. dadi nek jeneng daerah nek didenakno nganggo bahasa Inggris mburine en Malaysian, Indonesian, Thailand. Iku bahasa Inggris kabeh. Thailand. Nah iya nek lan bahasa Indonesia macane Inggris ya Thailand. Thailand. Mbah bener mbah salah kuwi. Thailand. Dadi nek Thailand Bahasa Inggris je Indonesia. bahasa Inggris Thailand, Malaysia, Malaysian, Singapura, Singaporean, Indonesia, Indonesian, Tengkal. Tengkeng. Apa lho? Kok ana tekang-tekal barang iku. Ora keduga aku. Lho karo geduka. Ora ana kok tekang-tekal barang iku. Jarine kowe kemang lemu ngomong nek apa kuwi setiap daerah kuwi ciri khasnya nek bahasa Inggris nganggo gurine nek tengkal telek. Nek koro-koren. kedung bacin. Dung bacen. Aja tekan iku mah, luar ae. Luar ae. Nek rempelas. Rempelesen. Senengane ra keduga aku. Lho iki aku ki takon tenan. Lah ya wis tak jawab kuwi bahasa Inggris ya ngono iku. Ngono. Nek jeneng daerah kaya kota-kota apa negara iki ya mburine kudu nganggo en. Iya. Malaysia. Malaysian. Singaporean. Indonesian. Dadi angger gurine en Bahasa Inggris. ngono. Iya. Pasar. Peken. En niku bahasa Inggris. Lho, Bahasa Inggrisnya pasar iku peken mergo ana ene. bahasa Inggrisnya pasar Peken. tongkat. Teken. Lho, Kowe tekoni wong Inggris, tongkat iku namanya apa? Teken en. Iku bahasa Inggris. gurine En sarimen. Bukan sariman barang. Teken angger gurine en bahasa Inggris. persan klopo. Santen. En iki ya bahasa Inggris. Iku basa Jawa, Mas. Campur bahasa Inggris. Basa Inggris iku entuk dicampur. Iya, persan klopo santen en. Iku bahasa Inggris. Angger gurine en Bahasa Inggris. santen. Mboten wonten. Umum ning Inggris kok ana persan santen barang iku. Diaglar takok angger ngawur ae. Lah ya wong ora ngerti. Ana ning Inggris kok persan klopo barang umum. Ning Inggris ana wong marut barang iku. Lah ya wong takon kok. Takon ndak sing bener ah. Nek kata benda pakai awalan. Nek meja. Meja. Heeh. Meja, demit. Lho. Meja demit. Meja. The table. Lah kok demit? Ah, sak gathuke cangkemku ah, sing gawe aku kok. The table. Kursi. The chair. Nek kirik mau apa? The dog. Lah nek kirike loro kursine loro. Dog, chair. Dog. Kowe mesti tekan bojoku neh. Ayo kowe. Lah kok iso? Aja iku aja kirik moh aku nek kirik. Nek wit. Wait, the tree. Wit, The tree. wit gedang. The box. Lho. Wit gedang. The box bahasa Inggris iki ngarep awal mesti the box. Wit gedang. The box. Wong nonton. Delok. Mbok sak kathuke cangkemku aja mbok amuk.
Wong meteng degek. Ayo ngamuk kowe. Tak pecat kowe nek ngamuki aku terus. Loh, kok malah aku sing mbok pecat? Lah kowe ngamuki terus kok. Kudune iku ya kowe sing tak pecat. Lah kudune. Ya anak buah sing dipecat. Lah tak pecat sik timbang aku mbok pecat are. Degek. Basa Inggris wong meteng ya ancen degek. Ora ada basa Inggris wong meteng kok degek. Kon jane bener nek wong meteng ku mesti degek ngene. Ana wong meteng kok ngubling. Ora ana mulakno iku. Kok apa lere? Saiki tak takoki nek kowe iso bahasa Inggris tenan, kowe wis ngetes aku. Apa? Tak tes saiki nek iso ngartekno bahasa Inggrisku. Bayar aku pek. Bayaran ndi? Sesuk sasi mburi ya. Mau iki entek. Ayo kowe tak bethaki nek iso kowe. Apa? Bahasa Inggris iki artine ya. Ya. I am the land, the tastu, the sad, the back, the tongue, the pitch you. Artekno kowe nek iso. Bayar aku pek. Sak bojoku pek sisan. Mang mula nek perkara bojo kok emoh le, Man. Ayo lah kowe nek iso ngartekno apa bahasa Inggris kuwi. Wong karepe mape ngijolo bojoe kok an bojo kon ngepeki wong ayo. Kowe nek iso artekno, Len. I am the land, the tastu, the sad, the back, the tongue, the pitch you. Ayo artekno nek iso kowe. Man, Gal. Sariman. Magal. Ayo. Bahasa Inggris iku ndak sing apa anu sing penak sing. Lah kok ya ora iso ngono kok. What you name? Alah iku wis kakuno iku. Ora masuk ning pelajaranku iku. Lah nek kowe mang bahasa Inggrismu apa? I am the land, the tastu, the sad, the back, the tongue, the pitch you. Iku maksudnya apa ya, Man? Pengen roh? Pengen roh? I am the lamis the tastu. Ayam dalam tastu. Saya berjalan di atas batu. Bingung kowe. The sad, the back. The sad, the back. Kepleset mak the back. Bahasa Inggris. The tongue, the pitch you. Ibu hatang-hatang disupet yuyu. Kuweding aku. Oh, gregetno bahasa Inggris ora karan parah. Iku ya tak awuri sisan. Mah. Rasa geger-gegeran rasa bahasa Inggris. Bahasa Inggris awur-awuran gak. Lah kowe ya ngono kok. Wong kene iki bahasa Inggris dong klothok kok bahasa Inggris kok ana wong meteng degek. Wong nonton delok. Bojone Sariman pakakno dedok. Bahasa Inggris BC dengaiden. Man. Kowe amene di dengaiden. Aku sewengi iki ape nang kene, Man. Ame ngopo? Ape ngancani koncoku syuting. Ya wis ah. Ayo karo reng-reng sing penak. Sejene kuwi ngene, Man. Piye? Ape nerusno lakon iki engko lho. Lakone tetep apik iki kok, Gol. Rambunge engko piye? Heeh. Lah, Sing cilaka ya siji, Man. Sapa? Nek umpama sabdane Ndara Penewu apa mang Sukmayana mau. Iya. Karo leksanan. Wong bantengan yen dulur dedel prawane ora payu omah-omah. Man, Gol, nek tak omongi. apa? Nek apa kuwi sabdane Ndara Penewu Sukmayana mang kelakon, Man. Terus Kowe dak aluk dadi wong bantengan, Man. lah ngopo? Lho, wong kono nek urung dedel prawane urung payu omah-omah. Lah nek bantengan lho aku nek terus entuk ngono ora apa-apa nek entuk nek kaya bojomu iku ndak malah susah aku. Bojomu parah ngono. Mah aku ora lah. Aluk entuk bojo kaya bojoku lah timbang kaya bojo. Wasawi wang. Lah ojo ana ndedhoke kok bingung. Wong kok senengane. Nyanyi. Aja tukaran terus. Matur nuwun Dumateng para Bapak Ibu sedaya mawon ingkang wonten dukuhan Tengkal. Matur nuwun timbalanipun Wahyu Manggala. Saha kula nderek memuji mugi-mugi sarampunganipun nganakaken tasakuran sedekah bumi sedaya pinaringan keselamatan pinaringan bagas waras boten wonten alangan setunggal menapa golek sandang pangan ya kepenak amin murah sandang murah pangan kanggo dulur-dulur dukuhan Tengkal khususnya Siti Mulya pada umumnya. Matur nuwun. Ya. Bu. Wes, aku tak ngandani kanca-kanca. Kowe kandhanono kanca-kanca. Ayo, Bu. Anyi, Bu. Aku ape ndang kepengin delok lakon iki engko teruse pripun, Bu. Bu, ayo tangi, Bu. Peroh wong wedok sing setelen nek sing kencong bareng wis mati. Iya. Kendat. Ya nyanyi, Mas. Monggo, Mas. Sing ban iki engko lho siap, Mas. piye.
Sampean upama aku Ayo, nyanyi Mbah Yes, njaluk monggo. nyuwun lagu napa? Ngersake apa, Bu? Mang taman wis orong-orong. Iki saiki Wong orong-orong. wedok iku senengane liyane orang-orang ndak ra ono. Orang-orang kabeh kok kon. Tukang syuting ora njaluk lah wong padha-padha mocoke. Ya wis diaturi lagu apa Bu sing penak Bu? Monggo. Napa Mbah? Tresno Sudra. Sanesipun Apa? Ogo mang ana titipan man. Gol. Sik. Wah, enak ora-ora. Saka panjenenganipun Mas Sulkan Sentul Kang Sulkan Sentul. minta lagu Joko Mlarat. Joko Mlarat. Sambel Sambel kemangi. nek ra ono sambel kemangi ya sambel pecel apa sambel apa iku? Apa sambel sawilah. Mangga ayo diaturi. Apa iki sik tak aturane Joko Mlarat sik baru nanti kita lanjutkan apa permintaan panjenengan sami. Mangga. Matur nuwun banget kepada semua panitia. Betul. Saha dulur-dulurku sing ana laladan dukuhan anu dukuhan Tenggal. Baru kali pertama menika kawula sowan kalian anak-anak kawula Wahyu Manggala dalam acara tasyakuran Sedekah bumi. Tapi nek upami dalu menika kok dereng napa menika isih kepengin meneh ketemu karo Wahyu Manggala. Jangan kuatir. Eneng apa, Gol? Tanggal 2 Desember sowan melih wonten mriki. Incer ndi, Gol? Mbah ra roh omahe. Etan iki. Kono iku. Kene iki lho, dalan iki mengrono. Kono. Dalan ini bermerono mengetan sedikit itu. Iku kuburan kok, Man. Hah? Wis pokoke daerah kono. Ya. Mangga diaturi Aturane sik Joko Mlarat. Joko Mlarat. Monggo. Wiwit biyen mula. Wah, kelirmu wis wayah ganti lho, Gol, bolong kabeh iki. Aku melu mikir iki. Ketoprak kok ora dienggo ngragati blas iki, Gol. Mbok ngijal-ngijalno bojo panggung mok ra. Standar kabeh ngene ngantek kaya ngene iki delok gaya ya ngantek rusak kabeh ngene. Golek anak buah ngeten iki akeh lho. Tukang syuting tak oleh-oleh jangkrik kok man iki. Ya diaturi. Joko Mlarat mangga. Mlarat. Kagem Mas Sulkan pamundutanipun tak turuti. Joko Mlarat ya kalian. Bersama syuting. Jenenge apa krek? Syuting itu. Surya. Kusuma. Syuting Kusuma. Ya, bersama Kusim syuting Kusuma. Wiwit biyen mula aku ra wis kandha. Aku wong nista tanpa bondo dunya. Joko Mlarat wong tuamu pangkat. Aku rekoso uripmu wis mulya. Iki wis wancine kowe didhauke karo priya bagus sing padha sugih. Ora nyono lan ora nglegewo yen sliramu tega palakrama. Srengenge mulan parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan kok anggap sepele. Srengenge mulan parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene tapi jelek tresnamu mung abang-abang lambe. Wong ayu sawilah. Kare wangi kulit kowe kok malah kaya ngene wong ayu. Kowe kok nganti ape lunga ning luar negeri. Aku iki rumangsani wong Mlarat wong Aja ora duwe bondo donya. Sariman. Terpaksa kowe tak pakake jedok wong. Ayo, Mas.
kandha aku wong nista tanpa bondo donya Joko melarat wong tuamu pangkat aku rekoso urip wis mulya iki wis wancine kowe didhauke karo priya bagus sing padha supiye ora nyono lan ora nglegewa yen sliramu tega palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong lan duwe tresno tenan mbok anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi tele tresnamu kok abang-abang lambe hey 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 Joko Mlarat wis diaturi Gal Joko Mlarat panjenenganipun masulkan Sentul wis diaturi mugi karunane penggalih. Sik Man, piye Gal? Sadurunge sampean ngaturi karo Pasugata karo dulur-dulur aku tak kandhani bocah-bocahku. Iya. Informasi untuk besok pagi lepas. Nggo bengi sesuk lepas, pokoke dilepas kabeh besok. Lepas semuanya. Bojone kabeh dilepas. Srengenge. Aja ngamukan gogol. Kabeh mesti takdir Allah Subhanahu wa taala. Amin. Datur apa kan? Heeh. Nggih. Mangga. Salajengipun badhe kula aturi menapa permintaan saking panjenengan. Monggo. Dene menawi boten wonten permintaan kula tak undang terus ke lakone ketoprak dalu nika. Tresno Sudra. Ya wis diatur langsung koplo ae Mas. Langsung koplo. Langsung Tresno Sudra. Monggo. Terspesial untuk kanca-kanca kru Kusuma. Wah. Syuting VCD. Syuting gambare resik Sing wis terkenal gambarnya bersih jernih. Kanggo acara apa saja silakan berhubungan dengan syuting Kusuma. Alamat sudah bergetek di ngisor sini, nanti berketok semua. Alamatnya ini Pokoknya alamatnya melaku di sini, regetek. Son sudah ada di sini. Wah, dulur Son iki enteng ngene kok, Gol. Saka Kletek Man. Wah, luar biasa Son Kletek. Ketemu karo dulur Kletek sesuk. Wah, ning ndi, Gol? Sasi bakdo mulut. Wah, alhamdulillah, amin. Kok suwe men lah, Gol. Lek kandhanono kae. Ayo monggo diaturi Krisna Sujo Mas langsung. Pancen kanggo pandemen Wahyu Manggala. Nek kepengin sanget nimbali Wahyu Manggala tak suwun memang jauh-jauh hari. Jauh-jauh hari ya, Gol. Jauh-jauh bulan. Jadi ben iso pas dina kanggo nyenengke dulur-dulur. Memang Wahyu Manggala itu padat sekali acara dimanapun Anda berada pasti ada Wahyu Manggala. Kowe iki gek ngomong. Alam bokol aku dhewe. Tapi tenang Man, sasi sura sesuk aja kuwatir. Tidak khawatir ada apa? Nah, nek dulur-dulur apa kuwi Jawa biasanya sasi sura rak kanggo hanya untuk sekedar apa kuwi jenenge duwe gawe nekake Wahyu Manggala rak mung walimatul khitan apa walimatul urus apa acara sedekah bumi. Nek sasi sura sapar rak ora ana wong duwe gawe ora ana bumi. Betul. Kanggo dulu anak-anakku Wahyu Manggala aja kuwatir. Sasi sapar sesuk dening Lampung nggih. Wah, waduh men Lampung Tengah. Nek bar ning Lampung terus balik ngedos. Sing ngedos, sing macul-macul ya. Nyantai aku dhewe yo parkir kok padha kok. Oke, satu lagu Tresno Sutra. Aku dhewe yo balik parkir kok. Jan pertama yo parkir yo kok. Untuk sound systemnya tolong Mas. Base tambahi Mas. Des penake ngene kok.
pinaringan terang ya Gol, alhamdulillah. Amin. Padang. Man, nemok rokok, Man. Rokok itu kang syuting iki diamuk kok. Apote wong nandang tresno tak rewani nganti tekan pati. Tresnaku mung kanggo sira kusumo ayu sing merati. Awan bengi ra bisa lali tansah eling esemu nganti kapan aku ra ngerti bisa nyanding sliramu. Apote dadi wong sutro tresno tulus ora dipercaya. Wong tuwa ngumbar sujono tansah ira aku wong sujono. Ya kabeh dalan wis taliwati. Ngalor ngidul mung dengkul paribasan turu klesetan uripku tansah kebapak-coban. Cahayu tak enteni lilane wong tuamu maringke kowe sing sabar ya tresnaku ing tembe muri bakal dadi duweku. Yo Gusti sing tak puji paringono dalan kanggo tresnaku. Hey Kusuma ayo kayu apote dadi wong sutro tresno tulus ora dipercaya. Wong tuwa ngumbar sujono tansah ngira aku wong durjana. Kabeh dalan wis taliwati ngalor ngidul mung dengkul. Paribasan turu klesetan uripku tansah kebapak-coban. Cahayu tak enteni lilane wong tuamu maringke kowe sing sabar ya tresnaku ing tembe muri
wae ya, Gol ya. Muga karane penggalih. Muga karenane penggalih dulur-dulur ingkang taksih kersa nengrani wahyu manggala. Nggih nyuwun pangapura ana kewalapatan kesalahane awak dhewe nggone manyugata jeneng kowe karo aku menungso lumrah. Iya. Akeh kurangi timbang luwihe. Ora luput saka kekurangan ya, Gol. Kula nyuwun pangapunten. Terusna lakon. Ayo Gol ndereke bendera Gol. Monggo. Ya.